Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng siang pinanggih malih kalih kula prayoga saking kelas kalih welas TKJ kalih SMK Muhammadiyah Rongkop. Ing kalujangan menika kula badhe mawartakaken babagan kadang tani gagal panen amargi hama tikus. Saderengipun kula mawartakaken sumangga sami njaga kesehatan amargi jaman menika wonten virus corona. Pramila sumangga nerapaken protokol kesehatan antawisipun inggih menika nyuci tangan, njaga jarak lan ngangge masker. Lan sumangga nyimak pawartanipun ing 3 wulan kapengker inggih wulan Januari 2021 petani ing Kecamatan Girisuba gagal panen kadang amargi hama tikus. Petani namung panen setengahing saking panen ingkang biasanipun petani namung angsal panen 3 karung ingkang biasanipun saged 2 karung. Mekaten pawarta ingkang saged kula aturaken menawi enten kaluputan menika kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.